niring ulun kapurba risan murbengrat sahanane kan yan kanang sing kasih mawe pun kesawatku ring dolahan Dotengrat utama ratune ratu utama patihe patelinuwe pranayaka tyasraharja panakare becebacit parandene tandati parandene tandati Robeda kang raripeti robeda kang raripeti beda-beda artane wong sak praja yo
Anggenipun sawetawis dawuh rawuhipun Jeng Koko Prabu Indrawati. Rayi parang para ngaturaken pasegahan mugi kunjuk sahandhap padha paduka Koko Prabu Indrawati. Nun inggih Yai. Sih pambagina Yai Prabu ingkang rumitah pun kakang kula tampi ing asta kekalih. Kula kalungaken ing lungaya rumeketing Wardaya. Mugi ndadosa jimat paripe Yai. Mugi pudhi asrawanipun kakang mugi katampi nggih Yai. Inggih. Inggih Koko Prabu sanget anggen kula mundi. Koko Prabu ing Mandura rayi parang para kula ngaturaken pasegahan Panakrawi mugi kunjuk. Koko Prabu ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Lah kalah. Inggih Yai Prabu. Yai Prabu Puntadewa. Kalis Robeda mboten wonten alangan satunggal menapa-napa kula sarombongan. Salam taklin kula mugi katampiya Yai Samyaji. Inggih sanget anggen kula mundi Koko Prabu. Wah. Jeliteng kakangku kelawan Baladewa kakangku padha becik sak tekamu basaku katur adimu Jodipati. Oh iya Werkudara. Pangabuktine si Adi sak tampa pangestunipun kakang Waidyahi Tamparana. Werkudara wong kang sujare budi. Iya Werkudara. Wis sak tampa pangestune wae pun. Werkudara. Yo sak tampa. Tak petek oleh Pernaja muga dadi jaya aji kawijayan. Semanten ugi kula ngaturaken sumangga ming pabekti dumateng Koko Prabu Indrawati kuwi Koko Prabu ing Mandura. Yai kalipe iya wis sak tampa. Pangestunipun kakang Waidyahi Tampanana. Janaka, Janaka sak tampa pangestunipun kakang Waidyahi Tampanana. Inggih sanget anggen kula mundi Koko Prabu. Koko Prabu kekalih kula ngaturaken sembah pangabekti. Koko Prabu kekalih kula ngaturaken sembah pangabekti. Kembar sak tampa pangestunipun kakang Waidyahi Tampanana. Wis sak tampa pangestuku Tampanana ya. Kembar. Inggih. Sangat anggen kula mundi Koko Prabu. Koko Prabu bingah ing manah kula tanpa pepindhan kados karawan Jawata pukulun Bathara Wisnu sarimbit kaliyan pukulun Bathara Brahma ingkang nedya andhuk kanugrahan Koko Prabu. Inggih. Nun inggih Yai. Pun kakang semanten ugi bingah ing manah pun kakang prapta wonten ing negari ngamarta menika pinahargya upacara ingkang kados mekaten. Sawetawis dawuhipun kakang nampi nawa saking Yai Prabu ingkang suraosipun nawala kala wau pun kakang daya-daya sowan wonten ing negari Ngamarta. Duh Yai, menawi wonten triwigati ingkang bakal dipun babaraken monggo pun kakang namung ngiringaken jangga, ngiringaken karna Yai Prabu. Ansraikang Puspitorum kasiliring sampirana ompri
sekar gatuh ngas gandanyo mawe rarasan maning driya nun mangkita Koko Prabu anggenipun para Pandhawa ngrawakaken Koko Prabu wonten wigatos sak sampunipun para Pandhawa nampi kanugrahan peparing dewa wujud negari Indraprastha estine manah para Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji syukur kunjuk Gusti kang Maha Kawasa. Para Pandhawa masih butuh balimu mula-mula kasembatane para Pandhawa kula pasrahaken dhumateng Koko Prabu Indrawati kawula nuwun. Nggih Yayi ngaturaken dongeng panuwun dene ngantos rikalenggan samangke pun kakang taksih dipun pitaya minangka dados pamongipun para Pandhawa. Nanging ngaten Koko Prabu, Yayi Prabu. Koko Prabu piye to? Ya maklum ya, kandhani Rama pikir sore kok. Napa sampean mun ngopi? Aku ya durung jane. Udan barang mau apa? Lho, kare adahe jane. Kon adahe lah mangke diseni meneh. Menawi